Sretinon langening pamyat busana maneka warna renggeng kancana ratna Bandir layu kumitir sinran pandres sing maruta kumaraning wiyat mantyan kumlebeting dwaja Srubrasta kayupan keprapal Pospi to anjrah ing siti ron mawur katyuping angin kukira bubar sumebar ulung-ulung sami kendang reksa ageng alit patung Suraya candrani pindho glagaden pidak gajah labet kaprabawan solah bawaniro Sang Hyang Sentana ing wirata ingkang ngawontenaken adon-adon Raden Rupa Kenca Rupa ingkang kasebat jago kaneman jago kasepuhan jago kaneman Raden Rajamara ingkang pinangka jagonipun dene jago kasepuhan Dyan Bilawa ingkang dados jagonipun kanthi pambiyantunipun Kedhiwasnala awit daya paturipun pun Rajamala ing Sendang Watari saged ketaman jeung Kyai Swarageni saengga dados lendut Begedaba dadi sarana sernanipun Raden Rajamala sak sernanipun Raden Rajamala Raden Rupa Kenca Rupa ambujung Dyan Bilawa ciptanipun sedya nyernakaken Raden Bilawa nadyan to kathah sandingan geniro ambujung ewa semana Raden Kenca Rupa sesandinganipun Dyan Tandha Wijakangka saengga nandhang wirang awit kenging halatipun sumping Praba Ngayun dene Raden Kenca Rupa pepanangipun ya Salindri inggih kleres abdi dalem ing wirata awit kasulistyaning pasuryan agarya nandhaken katresnan Patih Rupa Kenca kaliyan Salindri dadi menapa serananipun sernanipun Raden Rupa Kenca miwah Kenca Rupa awit saking gendruwo ingkang sejatosipun menika Dyan Bilawa katitih Godha Rujak Pala kekalihipun Sirna Margalayu sarene ingkang dunung
caket kalian kuandhanipun patih rupa kenca-kenca rupa punika Salindri. Saengga Salindri ingkang kasuwanaken dening Raden Seta wonten ngarsanipun Sang Nata ing Wirata swados ing mangke nampi pidhar ingkang trep kalian kalepatanira. Dyan Tandha Wijakangka mangertos lelampah punika cetanipun sedya sumusul derek sowan wonten ing Wirata kepengin mangertosi punapa pidana ingkang kadhawaken dening Salindri. Oh, to. Sinigeg genta kanggo caponahan Kang Winursita. Kang pinangka sambing carita ingkang masih ninggil papan nang siji caritane ewuh lamun ta sinarenga. Datan kadi gemlaring nagari Ngastina. Prabu Duryudana nampi rawuhipun sangjaning para pepunden sinawang saking mandra Sangya Kang Marasawan kawistara tinata trapsilanira.
gandih Dwi Wicalan kalih makandih perangan kang kaping kalih gumlaring nagari Ngastina sinten ingkang lenggah wonten nagari Ngastina kaluka jejuluk Prabu Duryudana iya Prabu Jakapitana iya Prabu Gendari Suta iya Prabu Dastratmaja iya Prabu Kurupati iya Lisang Trimamangsa kalenggan punika Sang Nata lenggah dampar kencana ngawontenaken paiswakan agung ingkang caket Wiswananira mungging Sang Nata warangka dalem Sang Nata ingkang paring dalem nama Nendopati Rekanapati Harya Sengkuni Harya Suman Harya Pati Sengkuni mengkeraken Pandhita Talkanda tasih kalebet pepundhenira Prabu Duryudana peparab Sang Mahatmarsi Wara Bisma Sang Mahatmarsi Wara Bisma mengkeraken biswanipun parang para Ngastina ingkang lenggah wonten pertapan Sukalima dawuhing Kumbayana Yarsi Durna Sang Pandhita Durna mengkeraken biswanira Nalendra saking Trihasta Prabu Susarma rep sidhem pemanemtan ana bae walisik labet Sang Nata dereng kepareng wicitaning driya ingkang dereng kawijiling lisan Irim-irim kembang popong tebang rate mas pacar banyu
tumelung rumambat ing liyan wasemu kang mawuraras jagat dewa Bathara Kanjeng Eyang Latmusya Bisma ngaturaken pambagya raharja Baduka rawuh Yaya putuku Duryudana yamarga saka pamujimu praptaku ana ing negara Ngastina lan nemu sambi kula Swijapa budya pangastawanipun Eyang Tampanana nggih Duryudana pangandikanipun Kanjeng Eyang kula pundi saengga jimat Paman Arya Sengkuni wonten ingkang adhawuh nggih kepareng ingkang nyaosna pangabekti kalian Kanjeng Eyang kula nuwun inggih dhateng sendika Rama Penembahan kula nyaosaken pangabekti kula Penembahan Yaya Sengkuni banget panarimaku Sengkuni pangestuku wae Tampanana Sengkuni pangendikanipun Rama Penembahan kula pundi saengga jimat lele kandhep kuduk manyar-manyar gamanagam kula nganepet gandel buntute kisah hawula semerante hak hong kayu growong tegar nguwong hudu Rama Penembahan pangabekti kula kunjuk Rama Penembahan Yaya Pendhita Durna ndak tampa bektiku Pendhita Durna pangestuku wae Tampanana kula tampi pangendikanipun Rama Penembahan mugi andhayanana daya kekiyatan kula Yaya Pendhita Durna Kanjeng Eyang sawetawis anggen kula nganti-anti rawuh Paduka Eyang ana apa putuku Duryudana enggal matur marang pun Eyang lamun to peteng penggalihmu apa kang dadi jalarane mbok menawa mengko pengendikanipun Eyang bisa dadi kanggo jalaran padhang atimu putuku Duryudana Eyang ngrantes lemes manah kula awit kula kecalan kadang Eyang kowe matur ngrantes lemes merga kowe kelangan sedulur inggih sedulur sapa sing tok anggap ilang boten wonten sanes adi-adi kula Pandhawa kabar ingkang kula tampi pejah wonten madyaning wana Kamiyaga dipun mangsa dening buta ingkang wonten madyaning wana Kamiyaga pramila ndadosaken grantes lemes manah kula Eyang kados pundi kadang kula sampun ngrumiyini sirna merga rayu dipun mangsa dening buta wonten madyaning wana Duryudana wonten ingkang adhawuh kowe matur kaya ngono iku wis tok penggalih kok durung coba Pandhawa dumunung ning alas Kamiyaga iku wis dadi karepmu Pandhawa upama cilik loro gedhe tekaning pati iku wis dadi jangkamu keneng apa dadak matur karo pun Eyang grantes lemes merga kelangan Pandhawa malah cara bocah cilik lamun to kah nanyata Pandhawa tekaning pati tak duga putuku Duryudana cingklak-cingklak jejogetan merga kelangan
patine Pandhawa. Ora kok malah matur grantes lemes. Patine Pandhawa ki tok jangka nek ora nggon matur ora karo Puneyang sak karepmu. Ning kowe iku matur ana ngarepe Puneyang. Ora kena sembrono, ora kena biyut. Iya apa ora? Upama Pandhawa iku tekaning pati, temenan. Mesti cara bocah cilik kowe iku cingklak-cingklak guyu latah-latah. Rak ya ngono. Nggih, mboten dadi ngaling-aling narak ngono. Kok dadak matur grantes lemes. Coba aku tak takon, kowe kok iso mestrekke Pandhawa tekaning pati? Awit saking aturipun Paman Harya Sengkuni. Sengkuni wonten kang dawuh. Kowe matur menawa Pandhawa tekaning pati. Wis ana buktine. Wis nemokke kandhane Pandhawa. Nggih dereng. Kantenan kula nggih namung nampi pelaburan. Sing matur karo kowe sapa? Durmagati. Durmagati iso mbuktekke kandhane Pandhawa. Ketoke kok dereng. Merga Durmagati nggih namung kabar. Kabare saka sapa? Saking kanca-kanca kaniagan. Sapa sing sok gawe ada-ada ngisruh para kanca kaniagan ki sapa? Duwi naminipun. Sapa Duwi? Niku nek napa-napa dikancane do diwiani kabeh, ditakoni kabeh. Meng wujude wayang beda wae ditakokke kok pripun. Lah niku sing ngisruh siji niku. Wong Duwi kok tok percaya ni Sengkuni. Kae kemaune tak bakokke ning nggunang men pukuh jebule malah senengene menerus sing tanggung jawabe rada kurang. Andikno kok saiki laris dijak wanto wae. Engkarang kanugrahan iki ra iso dimerekke kok sampeyan niku. Duryudana tak jarani ya. Bareng kowe ngrembug bab anane Pandhawa tumlawung rasane atine Puneyang. Kalingan lakon sing wis lakon 14 taun kang kapungkur. Rikala putu-putuku Pandhawa Kurawa padha kasukan main dadu. Merga saka pakartine Sengkuni wekasan Pandhawa bisa tok wirang-wirangake. Iso kelangan negara, iso kelangan garwa. Tujune rikala semono Durpadi tok pisungsungke kelawan aku. Terus tak balikke marang Puntadewa. Nanging elingna rikala semono ana layang perjanjen. Jroning layang perjanjen ing kono surasane lamun to Pandhawa bisa minangkani apa sing dadi panuwunmu antarane wis lulus tulus nggone dadi wong guwangan ana ing alas Kamyaka sak lawase 12 taun. Nylamur kawula sakjroning setahun diupadi klik sandi utusamu ora bisa ketemu tegese Endraprastha sak jajane bali ana tangane Ading Pandhawa. Uga negara Ngastina Sigar Semangka sing rikala semana ora katut ditohke kudu tok balekke ana ing tanganing Pandhawa. Kowe ora kena selak. Aku go melu tapak asma rikala semana. Dos pundi paman? Aurung ana kasunyatane lek Pandhawa ki urip kok. Wong kabare Pandhawa mati kok. Saniki perkawis Pandhawa niku ora perlu digagas. Sing baku kalenggan menika Pandhawa tesih nglampahi
dawuhipun Anggil Prabu nglamur kawula. Mugi-mugi ing mangke saged dipun panggihaken. Syukur nek kabar Pandhawa mati ku mati tenan nek ngaten. Nggih. Sejatosipun Anggil Prabu menika sampun nampi tamu sawetawis. Sinten? Kadang dika saking Trihasta Anggil Susarma nggih. Lenglenging driya mangungkung kandhan dimanggalena tanandang kanen lamun tan tulusa mengkunjah utama sang nata muda sang nata muda sing rarapa Yai Susarma. Wonten ingkang adhawuh Prabu nganti lali ora tak bagekke. Slamet sowanmu. Pangestunipun Koko Prabu winantun karahargyan. Ana wigati apa? Koko Prabu. Leres ngendikanipun Paman Haryawati Sengkuni. Bilih kalenggan menika perkawis Pandhawa boten perlu dipun penggalihaken langkung win cerita sing nglampahi dawuh-dawuhipun Koko Prabu. Sabanjuri kepiye? Rikala Madya Candra kapengker kula menika sedya ngecak bedah negara Wirata. Nanging emanipun negara Wirata tesih kiyat amargi tasih wontenipun rupa kenca rupa Rajamala. Kabar kalenggan punika rupa kenca rupa Rajamala dumugunipun sirna. Koko Prabu jembar laladan negari Ngastina menawi katraju kalian Wirata jembar negari Ngastina nanging kalah Prabawa negari Wirata. Menawi Koko Prabu saged ngelar jajan wonten Wirata kula kinten wimbuh kalukanipun Koko Prabu Duryudana. Dos pundi Paman? Wah, kepasang yuk ya menika. Paman Pendhita Durna dos pundi? Wah, prayogi sanget nggih. Kepara kula ingkang dados senopati. Kula ingkang pinangka senopati agung ngerahaken dhateng para prajurit Wadyabala Ngastina. Matur sembah nuwun. Banjur Yai tak parengake ngobori apeteng babade arungkut. Dados dipun sayogyani purupa ingkang dados pemanggih kula prayoga pancen mengkono Yai. Matur sembah nuwun. Saged kangge males lara wiranggula rikala kula dipun kawonkaken kalian rupa kenca rupa. Sareng sampun dipun sarujiki panuwun kula kepareng kula mbidalaken prajurit saking Trihasta. Kula badhe medal langkung rumiyin ndatengi Wirata langkung rumiyin yuntang bang pangestu Koko Prabu sing ati-ati Yai Prabu Susarma. Paman Arya Sengkuni wonten ingkang adhawuh dipun ketapaken para prajurit nagari Ngastina
Tut uri lampahipun Senopati Agung panjenenganipun Pamantuna. Eyang, ya kepiye Duryudana? Kula nyuwun pambiyantunipun. Ya senajan to sejatine aku ra condong. Aku tak melu nontoni wae ngombiongi ning Wirata. Matur sembah nuwun Kanjeng Eyang. Toto Kati Wisraya maring kutringkut kabaliking yaksa magura rupa ngisesyung mawa Prabawa wewe kang adang marga gembung pating kalundung sinuwun kula nyandhong dawuh sinuwun Esteng Koroman Roje Dewaku Digya Kala Carangwaspa wonten ingkang dawuh sinuwun kalenggan iki aturku dianggep dening Koko Prabu Duryudana klakon nggonku bedah negara Wirata merga sabyantu panjenengane Koko Prabu Duryudana keparengipun lajeng kados pundi ketapno prawadya bala pitutut uri lakuku aku kang sedya ndisiki njebol beteng negara Wirata sawise kula dherekaken Gusti kula Gusti
Sinigit ento kanggo capuk punika kang pinangka saking canto ingkang dumunung wonten madyaning wana Mandalasara ingkang dumunung madyaning wana Mandalasara saiki punika Satria Tanjunganom putra pamadyaning Pandhawa Dyanarjuna ingkang keksilih Raden Abimanyu ya Raden Gangga Murtita ya Raden Angka Wijaya ya Raden Angka Wijaya ya Raden Arsa Pangaribawa Satria loro pasemone dasar renenggo dening Bisana kasenengan kasudiyan kanuragan ingkang linangkung kalenggan punika nedeng nandhang Sungkawa awit menggaliaken babundhenira para kadang Pandhawa ingkang sampun 14 taun ri kalenggan punika dereng timbul kadharaken patur kawan kula Semarna Garing Petruk Sumawuna Bagong ingkang tansah suka panglipur dumateng Bendara Rep sidhem permanentan ana bewakal isih Raden Abimanyu dereng kepareng wicitaning griya ingkang dereng kawijil ing lesan Brahmara reh mangusa hambrang kate karnaning kaswase ning maraga amalaku sang kondo wastrat mojo lengung lalu angurati surya mangrangsang waya kumyo samarawa yanto ugak-ugak mel-mel sak dulita Gus ndara kula ndara Abimanyu sawetawis dumunung wonten mandyaning wana Mandalasara wonten menapa Gus nggih Gus kula nyadong dawuh
Nggih Gus, kula nyadong dawuh Gus. Kula nggih nyadong dawuh Gus. Oh Semar Budalaya. Kula kang dadake sengkel penggalihku ora ana liya. Pak Blas wares oli kalenggan iki durung ana timbule para pepundhenku Pandhawa. Mongko aku slak kapang banget Semar banjur ana ngendi papan dununge pepundhenku Semar Koden Prayatna semurire seka bali Titiani kandayani Desanya purnama sasi gilar-gilar semadi tengahing latar Gus sarene kalenggan punika pepundhen dika menika wancinipun nyelamur kawula menawi ngantos ing mangke dipun upadi kok lajeng kadenangan kirang jan pun dadi wong guangan melih 12 taun lha napa ora mesake pepundhenipun Ndara Abimanyu oh nggih Gus nanging aku paling ora ngerti papan dununge ana ngendi. Oh, jer kasunyatane kaya-kaya wis paripurna miturut petungku nggone padha nylamur kawula para pundhenku. Menawi darane sampun ngendika mekaten, nitik teja nawi mboten klentu. Sik tenan to mo nek maturna ngarepe bendara kuwi. Sing yakin ora kok menawi mboten klentu. Kuwi jenenge tetembungan semendi ora duweni rasa tanggung jawab. Lah yen nek ora kleru ngono lho. Nggih kula yakinke mawon. Menika dumunung wonten wewengkon negari Wirata, Gus. Monggo nyaketi wongkon negari Wirata nanging sampun ngantos kawistara lho Gus. Menawi cetha mangke sampun estu-estu timbul tegese sampun paripurna. Monggo dipun caketi pepundhen dika para Pandhawa yen ngono ayu derekna. Monggo kula derekke Nara Gareng Petruk Bagong derekna. Monggo Gus kula derek. Monggo Gus kula derekke. Monggo Gus kula derekke Gus.
tansaya mlebet manjing madyaning wana Mandala Sara Dhyana Abimanyu kasiriring samirana mangidit saekti punika perbawaning para dibiksa saking nagari Trihasta ingkang dipun pandhegani Digya Kalacarang Puspita mulat ana satra bagus mangke Risngana Abdilawan kitrang-kitrang kaya kidang gemplong pindha singa barong nyampe pang pating jetut nyandung watu pating galutrak suarane Utata Gati Wisraya Galana kalih takut maring ringkut kabaligeng yaksa magura rupa nala gareng nan Petrunun Bagong kula kok agek metu kaget kula terus aku nek lampuku jedot mak plethok jebule nenguki aku wah jeblok kaget aku mantek teratap kok iki bocah ngetke lampuku
Jedot kaya lampuku. Jebule bokonge Sasa sing jedot. Mak pletok. Asik. Ya le ngemat. Ora ngematke wong kaget kok ora ngematke piye kowe iki. Mak teratap atiku ngegegeti wong tuwa ora. Amalah wedi aku. Asik. Dan jenengmu sapa ten ayo ngaku-ngaku Dan. Kowe wani mapan tumurung medal ngono Mandala Sala kene Dan ngaku sapa Dan. Ayo ngaku sapa kowe ha. Piye lho Gareng dikalahi Gusti kalahi. Wong alane kudu rekasane. Ning ngene ku Gus wong sabar ki ya ana watese. Nek kira-kira sabari nyanyah tandangi ya Gong. Pokoke langsung pletok ngono wae. Sing pletok wah isih rungon-rungonen aku. Rungon-rungonen piye? Trauma aku. Kok trauma? Nglinggu aku wae. Peyoke. Jeblok mak pletok. Iya. Ora meng aku sik kaget sandinge barang ratri maling jingkat iya. Bokonge sapa sing jeblok? Ndara kaya walung rembug bokong. Buta-buta takon mengampiak kaya wong jelo. Getak kaya wong gusah manuk. Bali suruh ganti aku takon sapa pracekamu ngendi tangkamu. Papuh junjung jangka, papuh junjung jangka, papuh junjung tenggok. Wong kono junjung jangka kok kowe junjung tenggok. Engko aku ki junjung tenggok Andeling prajurit saka Praja Trihasta Tikya kala Carang Waswita. Sing mburi. Wah, Tikya kala rambut geni. Kae mbokne kae paling digdaya dhewe lho. Kok paling digdaya dhewe? Nglairke bayi rambut geni. Wes, apa ora jingkat. Aduh. Terus kemeritik. Gong, kowe gek lunga kono Gong. Wane kowe ngaco. Kowe arep ngenteni le nembung kuwi nunut ngono, ora kanggo motor dhewe iki. Alah Gong. Isih trauma tenan lho aku ki. Aja anu lho aku wis deg-degku ki urung mari iki engko cetha nek ngombe obat aku. Isih teratapan ya aku. Sing ora iki. Sopo jenengmu Den? Satrio Tanjunganom Abimanyu. Sing mripate kira sapa? Nala Gareng. Sing gedhe dhuwur Petruk Kantung Bolong. Nah, pletok wis jenengmu sapa tok pletok? Sing mletok iki kono iki aku. Jenengku ki Bagong kok pletok. Kuwi lho pletok. Kudu aku. Wis esuk dadi parapan iki. Mbak Pletok. Pokoke diwisuda bengi iki. Jenenge Mbak Pletok. Ya Allah. Nronjong Botor lakumu pindah nang endi Den? Anut laku ning Sigelangon budi pengangen-angen nuruti gedhebing netra.
Manuk mabur kaluan pencane satru maku tanpa jinjungan wulung tanggu satru jaya dalem bali ora kena wajut. Ora ana pepalang kan ngono ngarepanku sirah buta kang pating jenggrek pepalange. Tak sampar tak sandung rik mamung ganggu gawe. Laguku tak tigas nganggo pusakaku mongso ngerangno. Angler bawan ingkang sinungwati jagat kinarya momong wae latalah ora kena diprema becekon bali ora saguh wong tanwung kering mergaling patimu maju tak ladeni dening aku. Mote pusakaku merodol ususmu tiba nuleganing atiku.
Iya. Iya. Iya iya. Iya. Tak duduk dhewe ta. Tak duduk dhewe ta. Iya. Iya. Tata gati wisaya kalana kalih takut maringkut ringkut kapal kenyaksa magura rupa det ana paran delakno patine sedulurku Jarang Puspita kepara ngarso gagak limbangun ampung buta iki tangane nek yane lamur digaweke ukuran ngarepe gaweke jugangan kok ya ora ngerti arep maju joroke kecemplung klumbruk uruki iringane nganggo kanca wae ya kancamu desa kancamu desa ayo iringane kaya arep ngejak rondo. Penak. Perang sewengi nganggo ngene iki wis. Gelis. Soale nganggo pistol. Maju. Wah. Sing semaput dalange arepan ana. Pletok. Gus, ana paran. Sedaya para yaksa sampun sami majar kepareng tindak mriki, Gus. Iya, Petrus. Mubang Warna Kadi netraning koraput sabdaning kukila
kanigara saketer pinidungan engkong lir wusing bini ponco babatoking sapa mring pagagan mangu Brahmana narabasing piye Petru sedaya para buta-buta ingkang tasih gesang lumajar ewa semana geglundung jurang dadi jalaran sernanipun Gus mengkono sabanjure kepiye Semar kalenggan monggo dipun lajengaken anggenipun mrebeki wewengkon nagari Wirata ning kowe kabeh dole sing surti stiting ati-ati aja mengkone dadi lantaran malah ketemune ndara-ndaramu Pandhawa ndak dadi wong buangan 12 taun dole iya mau tak ngati-ati ya Pak tak ngati-ati monggo Gusti dereke ayo sambiting carita wi kalenggan punika dadan kadi gemlaring nagari Wirata Sang Nata Prabu Maswati mulan piswanipun Raden Seta kawistara kayuyung penggalihnya Bisa
Pinaka kang pinaka samting carita gumlaring nagari Wirata Prabu Maswapati nampi piswanipun Raden Seta ingkang kepareng nglarapaken Salindri ingkang lenggah pengkeranipun Raden Seta Abhirata ugi ingkang ayanipun pinangka dados Carik Pasar nama tandha Wijakangka rep sidhem pamanemtan ana bae ora ngalisik labet Sang Nata Prabu Maswapati dereng kepareng wicitaning griya ingkang mijil ing lisan rasaning tias kayu yen ngayomi lukitaning kalebu gambir wana kulawaning ing ati kumedah kedah pitutur sumingkiring tias merong Jagadiwa Bathara Seta wonten timbalan tangah dawuh
Kanjeng Rama. Coba aku ndak ngundit besok apa bener pekabaran matine pamanmu rupa kenca rupa merga saka dayane Gendruwo bojone Salindri. Duci mata punden kula Rama sarene menika Salindri sampun kula larapaken keparenga Kanjeng Rama mundhut prisa dumateng pun Salindri. Ya, lamun mangkono sumene saka sawetara kula nuli dados sedika. Salindri wonten ingkang dawuh sinuwun. Sadurunge aku kandha akeh-akeh. Aku arep takon kelawan kowe Salindri. Bener kowe iku klebu abdi Wirata. Leres kepara kula punika ingkang pinitados dening Gusti Kulayu Ekotowati swados nyawisaken menapa peramping kang dipun perloaken dening Gusti Ayu Ekotowati. Kowe iku abdi ketengen dening garwaku ngono. Mekaten. Aku ora tau weruh. Lamun kowe iku klebu abdi kinasihe sisi aku kok aku ora tau weruh. Kula nuwun sinuwun. Ya. Aku duwe pitakonan karo kowe Salindri. Kowe ngerti kula? Ngertos. Wong nek ora ngerti kula ya naga. Ngerti? Mangertos sinuwun. Lamun ula kae kekuatane dumunung ana apa? Wonten upasipun sinuwun. Lamun ula kekuatane dumunung ana upas. Kula nuwun nggih bener. Nah, lamun macan kuwi kekuatane dumunung ana apa? Dumunung wonten kukunipun wasiyungipun sinuwun. Bener. Lamun gajah dumunung ana apa? Wonten gadhingipun miwah agengipun. Ja. Lah saiki aku tak takon. Lamun wanita kuwi sejatine upase dumunung ana ngendi? Kula mboten saged matur sinuwun. Nek kowe ora iso wangsulan tak wangsuli dhewe. Lamun wanita kuwi upase dumunung ana ing pasuryan. Merga pasuryanmu sulistya ing warna saengga dadi srana patine kadangku sakarone nadyan to lantarane dipateni dening bojomu Gendruwo. Ning lekase merga kapandhing tresna marang kowe Salindri. Kula nuwun inggih. Mongko mapanmu iku ana sakjroning kedaton. Kamangka anakku lanang-lanang. Mengko lamun nganti anakku Seta utawa Wirasangka utawa Utara duweni rasa tresna karo kowe merga nyawang marang kasulistyanmu, kurang bejane bakal mati dipateni Gendruwo bojomu. Menawi kula nggih mengko dhisik ora usah matur. Tresna kuwi merga saka kulina Seta.
Kowe sedina rong dina ora duweni rasa kepiye-kepiye karo Salindri. Nanging lamun to saben dina awor saben dina weruh kurang bejane kowe bakal banjur duweni rasa tresna. Sak ora-orane kowe bakal batin sing elek luwih dhisik. Duwe tetembungan mungguh lan mungguhe. Nah, mengko anggere ngen-ngenmu kuwi mungguh lan mungguhe kuwi seneng ana pangangen-angenmu, ya kuwi jenenge rasa tresna wis tumiba ana ing anggamu. Urung tan urung kowe engko banjur bakal mratelake tresnamu karo Salindri, njur kurang bejane dipateni karo Gendruwo bojone Salindri. Inggih. Ya nek anak-anakku, aku ki nadyan wis tuwa pikun ngaku iki ya jejering kakung. Nek mengko aku ya duweni rasa tresna karo kowe, kepengin karo kowe Salindri. Piye? Apa ora bakal aku uga dipateni karo bojomu ya? Salindri, kalenggan iki aku bakal nibake pidana lawan sliramu. Kula nuwun nggih kula kantun nderek sinuwun. Pidana menapa ingkang badhe kadhawaken kula nderek sampun kok malih saged pejah setya kula tumah ora tak pateni. Nanging kowe bakal tak pidana kudu minggat saka negara Wirata. Saguh apa ora? Kula sagah sinuwun. Nanging kula nggadhahi panuwun sinuwun. Kowe duwe panuwun apa? Kula nggadhahi panuwunan nyuwun inah nginjang-injang kula purun sagah kisah saking Wirata. Ora suwe nggonmu njaluk inah, mboten dangu. Tok nggo apa kok dadak semaya kangge pait menapa pamitan kalian kanca-kanca abdi ingkang wonten saleping kedaton sinuwun. Asirengganing gunung Tertane palumbang bening Babakang sari Pindha tamanaraka suta Ungyaning putri mandili Yen ngono tak pinangkani apa sing dadi panuwunmu. Seta wonten ingkang adhawuh sing sowan ana mburimu kuwi sapa? Menika inggih tasih kalebet abdi dalem ing Wirata ayanipun dados carik pasar. Kon maju dhateng sendika Tandha Wijayakangka wonten ingkang adhawuh maju sowan dhateng sendika.
nuswa ambrengeng kati karnaning kaswase nyaosaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa. Apa bener jenengmu Tandha Wijakangka klebu abdi Wirata ayammu dadi carik pasar. Kula nuwun inggih sinuwun. Malah aku duwe pitakonan karo kowe Tandha Wijakangka. Sarene kowe iku kulina ana ing pasar. Apa sekirane para kawulaku padha nindakake judi sesingidan ana ing pasar? Isih ana tesih kathah. Isih akeh tasih. Ngabutuhan apa wae? Wonten ingkang ngabutuhan sawung, wonten ingkang dipunwastani rolet, wonten ingkang dipunwastani kasukan dadu. Wonten ingkang ngostani wedhuk pepak temen kasukan dadu inggih ora ngono nek kasukan dadu iki piye to menawi sinuwun dereng prisa menika malah kepasang yugya kaleresan jalaran menapa sinuwun mboten midhanget pekabaran bilih Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa telas-telasan kepara dados tiyang buangan amargi nindakaken kasukan dadu. Aku iki Ratu Wirata dudu Puntadewa tak kandhani. Anane aku takon pancen aku iki durung ngerti. Lah ning kowe ngerti aku kandhanana. Lak ngono kowe mung kari matur. Kula nuwun inggih. Kasukan dadu punika dumadi saking dadu punika namung sajega kayu menawi menapa kawula alit dumadi saking kayu anggenipun damel dipun damel persegi cacahipun 6 ing mriku ginatra gambar bunderan menika setunggal ngantos dumugi 6 lajeng wonten lembaran kertas udakara semeter persegi menika menawi menapa kawula alit menika ginambar bunderan setunggal dumugi 6 cacahipun. Lah saklebetipun kasukan dadu punika inggih ingkang sampun ginambar setunggal dumugi 6 ingkang wujud kayu punika wau kalebetaken wonten ing bathok menawi para kawula alit ginamung ngagem bathok kalih lepek lajeng dipun kopyok ing mriku mangke gambaripun menapa ingkang medal cocok utawi jumbuh kaliyan wonten kertas ing mriku napa mboten ingkang dados pasanganipun. Njur carane ngetohi kepiye kuwi? Kantun batang kamangka ingkang ngremenaken para pembatang menika tohipun setunggal banding gangsal dados upami pener upami pasangipun setunggal mangke saged angsal gangsal. Wah kuwi penak banget kuwi sing pasang kuwi tapi ya upama pasang 100 mengko bakal entuk 500 upami bener. Ha iya. Nek ora bener ya kaya sik ngenong kae. Diloap-laop. Tata apa-apane. Njur carane. Ae caranipun niku pasang. Dipun dawuhaken upami mawi Bronarto alit. Para kawula menika namung 700 real dipun pasangaken wonten angka setunggal wonten kertas pinapa wau kantun mangke nenggo
saklebeting dadu punika wonten gambar menapa ngaten sinuwun. Leng-lenging driya mangungkung kanduan rimang yalena tanandang kanen lamun tandul sumengkun diahutama tanpa turut dangu kiswanipun abdi berjal sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Temenggung ingkang tunggu kemit inggih sinuwun. Menapa? Nuwun sewu sinuwun. Kalenggan punika negari Paduka kedatengan mengsah saking Trihasta. Ketekan mungsuh saka Trihasta inggih sinuwun. Yes, lerma dhisik. Meneng dhisik inggih. Ora ngono, baleni nggon dadu mau. Njur upama aku sing pasange nomor 5 upama. Dumadakan ana ing sajroning bathok iku mau dadune nang kono ora nomor 5. Nanging nomor 2 tegesipun sinuwun ingkang kawon. Aku kelangan duwe inggih. Oh, dadi carane ngono. Ning ora sing pasang ki ya oke. Inggih kathah sinuwun. Estu mbebayani tumrap negari Paduka sinuwun. Jalaran ingkang mandhegani menika Prabu Susarma. Temenggung. Susarma kuwi wis ora wani nekani Wirata merga Madya Candra kepungkur wis nandhang wirang nanging estu kalenggan punika sinuwun ndatengi malih Susarma nekani meneh inggih ya selar musik anu lanang wedok po lanang kabeh sing padha ngebutane ngono inggih wonten pawestri inggih wonten nggih menika wanita ingkang Tuna susila menika ingkang sami dumunung wonten mriku. Tuna susila apa ya isih ana. Inggih. Anu sesuk jagungan dhewe ya perkara kuwi ya. Inggih kula kantun nderek ning mboten sae lho. Wes rasa piye-piye. Sing penting kowe tak timbali manut. Inggih. Terus apa sak liyane kuwi ya akeh sing padha main ana kono. Kathah sinuwun. Sinuwun ketiwasan estu sinuwun negari Paduka menika estu kedatengan mengsah Prabu Susarma ingkang mandhegani sinuwun. Wah, tak jangka dhewe.